Gantikan posisi sini sampai ya, kan, Mas. Wadai sumangat malakabe buang rato wadai sukma bos arisane emang saya wong seduran pecuk minangka sing hormati to mimi curia minangka sing duwe warung pecuk dewe dewa mati bulan isya waleh haru ramah aja sampai ramah digawe bingung ningan buk sila pengen mangan kangenak buk menawa sila pengen nyantang kang bagus tiga buku karula saya dikasih bubuk bendur pas dapat diran dengan nyuhun kesang kematik bangsa dengan rata pula mengayu pula kaya biasa-biasa nih temen sila matur kan kaya sendurungnya sila jaluk kampuran ning ramah ramah selalu ngampura ning kesalahan dengan tak kampuran ya ayo tani dua warung pecuk sekarang nopia keting sing dua warung film sing di jaluk sampun adik sana
Ampun rek degan rek. Mbok menawi rendegan sampun menyinggung perasaan panjenengan Bapak. Sanes mawon rendegan kekurangan apa sih dibutuhkan ning rendegan Bapak. Kesiksa batin rendegan Bapak. Begini kesiksa batin apa sih tadi persoalan Rama? Jujuran dengan ngandikan yang ada berpanjang dan dengan lagi dani rasakan resna Rama. Dari rasa ada demen Rama. Wah, tadi sejroning minggu kir sedina loro iki sirat lengah kening ramah sering tawan-tawan tangis ya tadi sirat lagi ini dedemen. Kudu nurut perintahe wong tua. Aduh Allah la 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 rendengan anak dalam rama yen sialagi duweni rasa dendam ora salah. Ma kang ora mratiyaken marang sira ora rumasa yen sira iki wis dewasa. Rama uga wis kepingin mempan putra mangku putri. Rama wis pengen duweni putu. Ayo sing lagi disenengi sing lagi ditemeni marang sira siluman sing endi dedemi capa bu Rama. Pada neran degan dene rasa katresna duduk lawan sebangsa jin setan dam yang berkayangan pembuni araning ranggo jajar Rama. Randegan kepati wasa demen kelawan kang Mas Arya Sangling Rama. Sira lagi duweni rasa dedemen tutu kelawan sebangsamu nanging bangsa ning manusia. Ngestu wah waduh oh. Sira iki apa beli rumah sa yen sebangsamu garama bangsa ning pinawungan anak garis pemisah karo manusia sing beli mungkin dadi sewiji sampe kapan lan akhir jaman Rama. Randegan demen kebati wasa kepingin tepung dadi sewiji Rama. Kepingin urip bebarengan lawan kang Mas Arya Sangling Rama. Dilamar Rama ayu Rama kang Mas Arya Sangling Rama. Manusia mau duweni aran Arya Sangling. Nggih Rama. Wah. Ayo sira. Randegan. Dalem. Sira iki wuli sing arane Arya Sangling. Pripun sira, Mak? Wah.
yen sirat durung jelas lan durung gamblang, yen naran-naria sami dudu bocah sembarangan. Trah karabim anak bangsawan, anak ing penguasa kanganan ing telaga, Prabu Ucufumu aja nuk aja. Maksudnya ramah. Talung basa katres namu diterima marang sani, lamun urang diterima wah ramah batik tunggal melunan dan wira. Ramah secara beli langsung ramah menghalang-halangi hubungannya Randegan lawan Kang Mas Arya Sakti. Ramah beli eman lawan Randegan ramah. Dudu ramah ora eman, dudu ramah bisa ya tarusing dan Diana. Sebaliknya ramah nyegah sira Kang Kayai aja sampe sira digawe wira. Masih mending ganti bae noknya. Diganti aja karware sakding sira demen. Diganti kelawan siapa ramah? Karo bapak guru Waryadi simpek kandangan. Ramah wonge emak, wonge pural, wonge pengertian. Singaran rasa dedemen beli bisa digonta-ganti secara mudah membalikan telapak tangan ramah. Sumpening batine Randegan ramah. Tenimbang Randegan ditepung tadi sawijing lawan Kang Mas Arya Sangli. Bisa lawan ramah selawase ramah. Randegan sampai siang ucap singkaya itu aja nok aja. Tenimbang beli tepung dari sawi sirap. Tadi sirat teguh karo pendirianmu. Sirat orang kena telinga ketinggung gua. Orang luntur mimpi tuturing ramah. Orang pasah mimpi warai wong tua. Ketimbang sirap lakon dari suwidi, suwinya dengati, sirah sutuk salira. Aja nok aja. Mong ramah, kurangnya pengen kawin tepung dari suwisi. Ayo sirah malamaran kambas Arya Sangling ramah. Tinggi, urat di rumokak. Dadi sirah ni maksa Randegan. Maksa kulane ramah. Yen maksa ramah ketimbang ketinggal pisah karo anak ramah nurut apa sing dadi penjaluk aning sira. Nuruti ramah. Kesuwun ramah, kesuwun ramah. Kesuwun nyedugane mekoten ramah. Yen nunggane mengkono nok ayo sigra tinggal kenala serandu jajar. Ana ning traga munati karya sandi ramah. Pada-pada Randegan mulati Kang Mas Arya Sanglik ana ning telaga lawan panjenengan. Ananging sewang lampah lumaku Randegan lawan panjenengan ramah. Mengkunun pangestu ramah ngatuti apa sing dadi kehendake ana. Ramah katinggal karinok ya. Sing ati-ati ramah. Ya dewa perubahan itu mati. Randegan bakal ketepung dari sawiji lawan Kang Mas Arya Sangling putra saking telaga. Eling dening Randegan dua kanjeng ramak kang bijaksana iman lan sayang lawan sing dadi keturunan. Kanggo ngurmati sing dua hajat majikan sepuh uga kanggo majikan nome keding. Kanggo Bunda Yuli sing dhewe jimpret kang tonone keding, sedulur sing paling eman lan sayang. Kanggo ngormati Mimiewati sing dhewe Bandung. Kanggo ngormati sesepuh-sesepuh terusan blok Sukadedel. Kanggo sing dhewe video syutinge keding. Kanggo pepengan doko wong sing paling sayang. Kanggo sing dhewe titip rindune keding yu.
kanggo Mimiwati, Mimiwati sing paling eman dewek. Kanggo Noktiara, kanggo mamae Dede Kirana sing doa Aferi saking Bungas Pentil. Kanggo sing masih setia kelawan Chandra Kirana, mamae Niken, kanggo bunda Dede Afi sing doa Cangkingan, matur kesuwun. Kanggo bunda Yati sing anane ngomong Nokleni Gadis, Kang Lebe Gaul sing de muncul, Kancung Agus Warsito, kanggo Mas Andi Wardana. Tahun lawasa suning ka tempat panggonan, Ibu Melina Jua sing paling eman, Mama Enike, kanggo Mimi Lintang sing dhe Yuda Putra sebelum sing paling eman, Mama Lintang sing dhe Panca Indra Kecil, Papa Joko wong anci paling sayang, kanggo kaula muda panggonan wong sing raja. Tahan rindu ning kampung halaman wong sing raja. Kelangan batur ukasi dulu, rindu ning emak ukasi papa. Mimi Wati sing dhe mabes, Bunda Yuli kang tonone keding sing dhe jipret, kanggo mamai Dede Kirana sing dhe Aperi, mamai Adnan sing dhe sedhel.
kodir. Kadang sun sakit nangis dewekan mama kodir. Mung bisa nangis nangis si badan mama kodir. Kanu wong sing raja demi cita-cita saksi Arya Shangling aja enak tumanina sampean Kang Mas sengaja randegan bakal tumprak anani telaga hantosan randegan Kang Mas jagat dewa batar bumi telaga porak-poranda dedasar ulah wong serbon kangku madiran pamer ilmu beber kawanen kumadiran sumber ilmu toko agama akeh jagokan terpilih lan linui uga kang mumpuni sengaja nandur bibit permasalahan kawe-kawitan wong Cirebon para sang yang selalu dipandang sebelah mata beli pernah dihargai dianggap sampah para sang kaya kesabat marang-marang segedeng Nyimas Tandur pirang balen pecah perang antara Cirebon kelawan telaga kanggo apa Nyimas Tandur anduani kelar serikan di telaga tekade Nyimas Tandur tenimbang direbut kekuasaan telaga tenimbang dirampas kemerdekaan telaga sukane ngati mati wapar bisa ing semono Tanduran bakal kandang lan tumandang tumakang pati bela bati marang bumi pertiwi telaga hong wilahi asa ngaputu pela mana palajari sikap padam sikap padam santi santi Gamorat marit
wong kang nomor siji ana ning telaga ora ana marang tanggonan ora ana marang singgasan ninggalaken telaga ning endih kakang Pucukumun nyimas tandur kang bakal gulati kakak. Enak-enak temen sampean ku kakang semedi ana marang gegana wiati ngancik-ancik mega lapis pitu kaya ora peduli marang ketentraman masyarakat ora peduli marang anak putus sayang kang lagi menganti-anti bantuan saking kakang Pucukung kakang adimu tanduran kang bakal gugah gugah saking semedimu temurun sawangan telaga kakang hayo mudun udara saking semedimu moduna saking gegana wiati yang sampean bisa dialusi tanduran bakal bertindak kasar kawan sampean mudun. Tua sampah Jember cicik nok warak mutah mongkok ana wedele wis. Ana jeroane beli. Ana jantunge beli. Ana atine beli. Apa ning jerone kardus sampean? Menusa gambare bae, menusa raine bae. Pedale sampean. Jeroane sampean. Wis kosong, wis bledhe perasaan. Hah? Bledhe jantung, bledhe rasa. Apa mung gak? Hah? Mudun beli. Mudun beli, ha? Mudun beli. Gigir lega, dada ambas yang digunyel-gunyel susu lagi meringkili kunuk sirah. Lagi melingkiri digunyel-gunyel yang ngepiar. Lancang temen ganggu mangun tapai sun. Apa? Mangun tapak ning dhuwure langit lampis pitu sirang ganggu ning mama. Lancang sirak. Blena. Lanang ta wadon sirak? Bisa lanang bisa wadon. Rombongan wandu. Blena sampean? Hah? Blena. Ari suarane mebeli samar kaya adi sun tanduran. Batuk kau danan lagi ning lombang.
dibuka matane. Dibuka. Apa nih? Mata. Bakal melek kenang lampu ku serap, no. Sing beri serap. Bakal deleng duit tora serap. Beber kupingi. Duit-duitan. Dibuka. Wis krungu melek matane. Serap. Melek nih. Pone banyu matane ndrewele. Ora peduli. Melek siji bayan nok. Kabeh. Kabeh. Loro. Madep mana? Serap nok. Lampue padang anyaran kaya kajang. Sawangan kakang pucukumun. Sawangan. Telaga porak poranda, telaga hancur. Pirang balen pecah perang antara telaga kelawan cerbut. Para sanghyang selalu disepelekan, dipandang sebelah mata. Bareng-bareng mengungkap lintasan sejarah. Kang wis kapungkur, dumadine telaga dudung dodok ikas sang kumbelar. Nanging ditempuh kelawan tetesan darah, hembusan nafas. Pengorbanan kang bisa diukur melawan diri harta benda. Sawise telaga bisa mencapai kemerdekaan, telaga bisa mencapai injaman keemasan. Saking eman, eman ewang seduluran, nangana sedulur sakit tunggu. Sampo lali kejayaan telaga bakal dirampas, kemerdekaan telaga bakal direbut para wong cebon. Sampean wong kang nomor siji ananing telaga, sesembahane para sanghyang, sesembahane masyarakat telaga. Endi tanggung jawab kakang pucuk gugun? Lantaran nek priwen gune bayi kakang orang ngerti no. Tanpa didasari permasalahan, tanpa wong telaga gawe lantaran, wong telepon selalu nandur bibit permusuhan. Gara-gara arak-arakan pengantin wong telepon kang lewat perbatasan telaga, anda deka ke masyarakat telaga pada bubar ketawuran. Nonton arah-arahan pengantin wong Cirebon. Ditambah Sunan Kalijaga beber wayang ananing perapatan telaga. Sing misi sapa bae, terutama para sanghyang sing nonton wayange Sunan Kalijaga berhadapan kelawan Sunan Kalijaga, dibelajari agamane Sunan Kalijaga. Berarti telaga sumber pangane hancur, para sanghyang tinggal sekukup yang payu. Nanti tidak akan sampai pandurane wong telagane pada rusak. Pari sing wayahe dipanen hancur. Panduran palawijane wong telaga remek. Kenang mong nonton arah-arah. Palawijane kaedek-edek. Iya. Ya dewa ya sang betara. Lanjute priwen. Lan niate priwen bayi ing tekaden sira. Sampean pemimpin ing telaga. Aja dadi pemimpin boneka.
bakal sampean rubangsane masih duweni otak, masih anak kempolone, masih anak jantunge, masih anak darahe. Ditandani tanggung jawab sampean kanggo kelestarian tradisi. Masyarakat butuh pengayoman, para sang yang butuh perlindungan. Maju ing medan yuda, hadapi jago-jago Trepon. Sesampune matur kesuwun. Danduran nembe bae wis pirang minggu, nembe bae pirang wulan sing wis keliwat. Sedurunge kakang pucukku mun ninggalaken ana ing telaga, nduweni keniatan kakang pucukku mun harapan nyempurnakaken ilmu, harapan nyempurnakaken ilmu dajjal, ilmu kalian muli kedapa. Sedurunge mangkat kakang ngumpulaken para jawara, para pengagung-pengagung kang ana ing telaga, termasuk seliramu. Apa beli kelingan bayi? Kakang titip telaga, kakang beling telaga ning sirak karo anak isun Arya Sangling. Makona ya dewa ya sang betara, satu mustahil mengatasi lebay kibli bisa. Memayakan yang dipikir kayak keder. Oh, babelong sakit pabean sarang sing duwe Arjuna muda sing dijaluk sapa kali selase. Oh, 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 oh. Ya lepakin kakang pasrah, pasrah telaga. Maju mundure telaga tergantung sirak karo Sangling. Kakang membeli melu-melu bayi. Najan sirna telaga, senajan hancur telaga, sampean tetep masa bodoh. Kakang marep ngelanjutaken mangun tapak. Terus benjang pada-pada balik kakang pucukumun wis oleh panggonan ning alam nirwana bayi. Yen mengkonon prisusah repot-repot mangun tapah kakang, ora ana wong sejen sing melasi kecuali Tanduran. Nyeling dening wong adi sing bakal bantu Tanduran. Lamun kakang wis mulya ning dhisik lan waktune, kakang bakal mati benjang dipapak ning widadari. Bakal sampean pengen jaga ketemu karo widadari beli, tunggu benjang maning detikin dinakin sampean bakal ketemu karo widadari. Widadari ning mrene mapak sampean patang trek. Widadari sing ndi kune nok? Sing sing bener kan nok? Pindangan rombongannya pacel aja ngaing-ngaing aja ngangkal-ngangkal. Kakang ngarep ngelanjutakan mangun tapa berata, sedelat maning kakang tamat ngelakoni apa-apaan di Tanduran. Aja lok dolanan curiga. Tening bang sampean dadi bang kehidup urip nanging lakagunane
ngajak guyonan gulek ada gulek gulek bayi pusakane pacak pucuk kumun bakal wis metu sing sakai bakal mblaen nok eling gulek lantarane apa apa tanduran sing taklah apa sampean sing muda ding kene bakal gali kanggo kuburane sampean tak pendem urip-uripan lantarane apa kakange kongkon priye nok tenimbang sampean beli gelem ngadepi wong Cirebon tenimbang sampean digelem maju perang bagian tak ini jadi kakange kongkon perang karo wong Cirebon bukan sampean mong dipendem urip-uripan dipipil mati nih kakange kongkon gulet karo wong Cirebon iya nok boro-boro gulet dengkule wis lemes kaya kenen gulet lu ngapain serantang serintik toli gak bakal ngadepi wong Cirebon ku wis langka menang eman-eman bayi wis endah tanduran rusak pari lebur jejek wis endah gampang nandur maning oh pantesan Sunan Kali ngucap ngarani sampean Mader gak telaga gak dira kenapa pucuk kumun jagoan sote bengen lagi pas minum sekian mawis tua wis doyok wis pekrok wis ropoh wis rongsok diurupakan karo lengah gawara payu dengkule wis lemes jare siapa kudu Sunan Kalijaga priyen ngomongnya Sunan Kaline pekrok doyok dengkule lemes ngarani siapa rongsok sampean Sunan Kali ngarani mama pucuk kumun dengkule wis lemes iya unyuk Sunan Kali bagian dengkule lemes gak patang bengpak sewengi patang balen masih bisa konon goblok unyuk apa? Sunan Kali apa bener ngomongin mengkono bener apa beli weruh ingin bawa pucuk kumun wong sakti langkah kang undaki saksi tote bengen buktinya sampean kan maju perang beli gelem ya dewa ya sang betara agung lah wendangi ngurit rasul cahaya ni ngurit langgeng sempurna ni sang dewa tak agung ingin bikin bayi ini perbatasan telaga perang ajar dalani mendi dalani minggir pucuk kumun disabar-sabari langkah terimani eling dening wong Islam karpe dewek aja maning karo agama sejen Islam karo Islam pada gula Islam karo Islam pada rebutan daging sapi yang waktu ini lebaran haji kunyuk sila Sunan Kali mutar bayi ya beli kunung sampai sampai saya mau tenin kene apa gak kumak aja mati nih kene repot kadang heran ambekan mendikan no ambekane mama hilang mendikan no mulane sewu tengko ning kana bakal ngadepi wong Cirebon nafsu beli kejagan ngaring mama dengkule lemes no no jaluk ampura gano kajak kongkon perang kongkon nginum kopi luwak beno langka luwak entok entok luwake anane apa nok lenggarangan unyuk lenggarangan pokoknya karai gak ya bakal sampean gelem maju perang di gawa pusakan awas ngecos idih awas inok ah geceki petite lubles weteng kayak kosi modar gelem maju jadi kakang kongkon maju ning medan laga ini bagi resikone kakang karena sampean pemimpin ing telaga jadi dibujuk dirayu wong sandang dibujuk ditipu lawan wong Cirebon carane nipu e priweno beber wayang siapa sing nonton wayang ngadep lawan Sunan Kalijaga terus baca ajarane Sunan Kalijaga berarti pada manjing Islam wis pasti ana provokatore kuno siapa provokatore sing giring wong sanggang kongkon manjing agama Islam langka maning guru Waryati kurang ajar kunjuk kena Waryati
mau nek awong kesangyangan. Enggak temen arep guru arep beli kenang apa ngiring wong sangyang. Mancing Islam kin macarema begini sangyang tu. Mau nih sangyang kan? Ning Islam barang kenang setruk ungali. Abi kapan? Mbu temen jare mimi cucune. Kuno? Oh. Jadi mengkonon ceritanya. Kurang ajar ya nok nok. Kakang beling lan pesen. Gugan Harya Sangling. Kang lagi mangun tapa berata. Muja semedi. Balika bukan gedong jima telaga. Embanen pusaka lambang kejayaan telaga. Kang kesebut Kiai Cuntang Barang. Sumangga. Ayo Sangling diguga ya nok. Inggi. Kurang ajar Sunan Kali. Ayo kih jagon sederhana kurungan bakal metu pucuk kumun nok. Awas nok telaga dijaga bayi. Wis tua keding gak masih kudu dikompor-kompori bay. Padahal mah Sunan Kali orang ngomong orang apa kayak konan ku. Omongnya kita dewa padahal mah ada temen. Bari panas maju perang. Kunyuk berarti sirah si ngomong. Angel baka perawan beli payu-payu laki ngomongin dadra. Ini sedulur nyupatani. Masa bodoh ya temen. Baka wis nafsu ga. Segala-gala ditabraki. Hormati tuan rumah. Minangka Bapak Dung sarang Mimi sana. Sing lagi dua hajat, mudah-mudahan hajatannya berkah, barokah, selamat. Sareng Mama Atun, Ibu Sutari, spesial kanggo Bapak Haji Sarman. Wong tua dewek sing paling eman Bapak Haji Sarman, sing duwe pohon duit. Bapak Guru Waryadi sareng Ibu Juju bareng Nokayu Keding. Sedulur sing paling eman Miniwati sing duwe mabes sarang Bunda Sukma Keding bos arisan. Boten kakantun kanggo Ayah Agus sarang Nang Alan sedulur saking tugu demi cinta kanggo Ibu Jujuk.